wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare? Kabare? Sehat. Alhamdulillah. Wis padha sarapan durung? Wis padha atus durung? Sadurunge nek kowe arep sekolah, mangkat sekolah kuwi yo apik-apike kudu atus lan kudu sarapan. Supaya apa? Ben tambah semangat lan sehat. Nah, saiki sadurunge pasinaon basa Jawa, dina iki diwiwiti dimulai. Saiki iki keadaan kelasnya resik kabeh yo. Oh iya, iki padha piket to, Cak? Oh, bagus. Nah, saiki sadurunge pengulangan basa diwiwiti, saiki dipimpin doa ini. Doa ini nggih, ketua kelasnya siapa sih? Asya, ayo Sya, dipimpin doa ini, Sya. Wiwiti kita dedonga sarang-sarang, dedonga kula wiwiti. Dedonga cepat. Ya, wis dedonga. Ki sing ora mangkat sapa mangkat kabeh mboten? Mangkat. Yo, penuh yo, mangkat kabeh yo. Nah, saiki men tambah semangat maneh sadurunge piwulangan basa Jawa dimulai, diwiwiti, pasen nang kene duwe tepuk semangat, men tambah semangat. Yo, saiki ngadeg bareng-bareng. Cah, yo. Sing semangat ya? Sing semangat. Yuk, bareng-bareng. Tepuk tunggal. Tepuk tunggal. Tepuk ganda. Tepuk ganda. Tepuk semangat. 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 Yo, wis beres, tambah semangat. Oke? Yuk. Saiki wis sarapan wis padha semangat kanggo wiwiti piwulangan basa Jawa. Ya Cah, saiki buku karo pulpene ning tasmu ditokke kabeh. Yo, ditokke kabeh. Dina iki ora kaya biasane. Pak Guru nang kene nggunakake sing arane LCD proyektor. Karo make ana sing arane video. Nah, bisa kelingan apa ora? Wingi Pak Guru pelajaran bab masalah apa? Cerita wayang. Pinter si padha kelingan kabeh ya. Nah, ngandharake bab masalah cerita wayang. Mangke nang kene Pak Guru arep nyetel video sing arane cerita wayang. Nah, kanggo tujuan pembelajarane mangke sing tak diaturake karo Pak Guru sing arep tak ulang bab masalah cerita wayang Rama ya, kowe tak gon ngartekake mengartikan kata-kata yang sulit ana ing sajroning cerita. Mangke tak setel video ana tembung-tembung atau kata-kata sing kira-kira angel, mangke saged ditulis, ya. Terus sing nomor loro tak gon menganalisis unsur-unsur intrinsik. Ana unsur-unsur intrinsik mangke saged dianalisis. Nah, lajeng mangke tak gon terakhir tak gon damel utawa tak suruh membuat 3 paragraf sing mau kowe disimak mau ana ing video cerita wayang Rama Kidang Kencana. Masalah cerita wayang Cah. Saiki ana cerita wayang, dikatekake cerita wayang. Manut karo jenise Cah, cerita wayang iku wujude ana piro? Si Rafa, berapa Fa? Pinten Fa? Kali. Ana loro cerita wayang Ramayana karo wayang Mahabharata. Terus mangke sing arep dadi sinaoni kabeh iku bab masalah cerita wayang Rama. Tembung Rama tegese apa? Rama Wijaya, arane tokoh paragone arane Rama Wijaya. Lajeng tembung Ayana tegese apa? Asa. Tegese lelampahan atau perjalanan utawa lelampahan. Saisur sajroning cerita wayang. Jiarane unsur
Intrinsik, in kuwi artinya lebet utawa dalam. Jadi arane intrinsik iku unsur sing sakjroning cerita wayang. Wujude unsur intrinsik ana pira? Mbak Febi. Ana 5 apa bae sebuta Febi? 1 setunggal tema, 2 paraga, 3 latar setting, 4 alur, gangsal amanat utawa pesan ana ing sakjroning cerita. Niku namine unsur intrinsik. Nah, wujude Laksmana. Iki arane tokoh sing protagonis utawa sing sifate baik. Lajeng ana lakon mesti ana mungsu. Mungsu sapa, Pak? Jeneng Dasamuka. Dasamuka utawa Rahwana. Rahwana wujude kaya apa, Pak? Jring. Kaya buta. Rahwana niku buta nggih. Niki sifate anta apa prota? Anta. Jahat utawi ala. Lajeng mangke tak distelake videone ya, Cak. Lajeng mongko dirungokake disimak kanthi sing bener, terus sing kira-kira ana tetembungan sing angel, kata-kata sing angel mengko ditulis, mengko ditakokake karo Pak Guru utawa didiskusiake bareng-bareng. Siap? Paham. Yo saiki wis paham delok ceritane wis, unsur intrinsik wis, bagi sing arane kelompok. Mangke nang kene Pak Guru arep nganake kuis, nggih. Mangke tak dediake ana 4 kelompok. Kelompok si Mas Tizam A, kene kelompok B, kene kelompok C lan kene kelompok D. Siap? Mangke ana wujud kuis Awgatake kang guru Tizam karo kanca-kancane kelompok A. Kang kadusta dening Dasamuka yaiku sapa Zam? Kancane. Ayo Mas, Rahmat dibantu. Jawabannya apa? Kang kadusta dening Dasamuka yaiku Dewi Sinta. Bener apa salah? Apaan salah ditepuk tangan yo, Pak. Yo, bareng-bareng diklik sama Pak Guru, tak kliknya di situ penuh salah. Tepuk tangan. Poin 100. Bener soal 100. Lajeng mlebu ana ing soal nomor 2. Saiki kuis wis rampung. Saiki tak dilanjut karo Pak Guru. Apa maning Pak? Saiki kowe tak gon nganalisis. Nganalisis kok apa, Pak? Nganalisis unsur-unsur intrinsik utawa unsur-unsur kang ana ing sakjroning cerita mau. Nah, iki tugasmu. Mangke didiskusiake kelompok A, kelompok B, kelompok C karo kelompok D. Mengko nek sing wis rampung kowe dikumpulake. Paham nggih? Yo ditulis saiki. Ayo, orang mundur, lima mundur monas, bangunnya geser. Ini sing gambar mulai ya. Oke, para bonek mau angkatin gitu ya. Terus ke, watake, ibu lajeng latar panggunane latar hati. Ayo. Kelompok D, oke, siap. Nah, langsung mawon. Iki antagonis sama mau Pak Guru. Oke. Nah, terus siap. Yo. Kelompok C, kelompok B. Ayo Mas, kok gampang meneh. Kelompok A, kelompok D. Saiki Pak Guru hasilnya kayak apa coba? Kelompok si B
Tepuk tangan. Kita jalan. Kelompoknya sesekar, kelompok loro B ya. Temanya salah, paragone bener, latarnya ono sing salah, alurnya bener, amanate bener. Salahnya mung siji tok. Mantep. Tepuk tangan kelompok B. Kelompok C. Kelompok C, kelompok Azab, temanya salah, latarnya salah, salah lurus ya. Terus latarnya bener, alurnya bener, amanatnya bener. Bener lurus, bener tiga, salah lurus. Tepuk tangan. Terakhir kelompok D, temanya bener, latarnya bener, latarnya bener, alurnya salah, amanatnya salah, salah lurus. Tepuk tangan kelompok D. Berarti ini sing paling pinter bener ya kelompok. Tepuk tangan kelompok A. Yuk, saya kira ini wis Pak Guru bagi. Saiki terakhir Pak Guru nang kene arep ngei tugas maneh. Tugasnya awujud tugas individu digatekake ning layare Mas. Sawise nyemak lan maksule pitakonan mau, saiki banjur gawe ringkesan. kanggo gawe paragraf. Yuk. Bolakane. Go, ayo. Ayo. Sing wis rampung mangke takon maju. Terus. Ya. Cukup, wis bener, sebentar. Kelompok loro sing sekat. Ngomongin sebentar. Iya. Diwaca sing paragraf buka coba. Terus. Sip, bahasanya kita ya, ini bahasa kita sih mantap, kelompok loro. Ya, terus. Ya, oh cukup. Oh, berarti bahasanya sih paling apik kelompok. Nah, kalau kelompok B, itu arane gawe tetemuan atau paragraf sing kuwi milih cerita. Paham mboten? Paham mboten? Paham. Nggo evaluasi kowe, mangke ning omah dikerjake kelompok, nggih, mangke diparingi niki soale. Nah, kok saged dikerjake soale awujud pilihan ganda. Ming, paham nggih? Paham. Saiki sadurunge Pak Guru tutup, amarga wektale pun telas, dina iki pelajarane seneng mboten? Seneng. Senenge mergo napa? Ana layar proyektor kalian ono video wayang gedang ke sono. Minggu ngarep mangke dipun lajengaken diterusake ngandharake bab masalah aksara Jawa. Paham nggih? Paham nggih? PR Pak Guru miki sing mangke tak paringi Pak Guru ning omah aja lalen, minggu ngarep mengko dikumpulake. Cekap? Wonten pintakenan apa mboten? Mboten. Paham kabeh mboten? Paham. Bagus. Jelas, wis ora ono pitakonan wis jelas kabeh. Pak Guru saiki arep tutup, sadurunge tutup ketua kelas. Ayo sak ditutup sak. Yo kanggo ngatih katinawat iki kita ketemu sareng-sareng, ketemu kula wiwiti. Ketemu Alhamdulillahirabbil alamin. Pak Guru pungkasi, ojo lalen pere. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.